sampai Sumber. Jalan-jalan kok luar ngetang-ngetang ya, satu mobil beda kepanasan ya, tapi bono kita jadi orang besar kepiara menurut ya. Jalan papingan iki. Perkara ndawani nek loro gedhe. Simpangan karo bis truk meneh ndawani. Menane sing iki papingan iki. Sawah-sawah. Sawah iki arep ngarep ngendi? Aduh kita ndiri pari udane ora teko. Biasane Januari ngene iki ya. Dan deres. Heeh, ndek iki lewat kene kancaku iki. Ya wis mampir ro tak dure ketemu piye. Ndak semayanan apa ya penak. Wis tekan Demangan, Guys. Oh, wis teko. Dijak mampir me kancane. Koncoku Demangan ya, kayak tapi omak pasé ngendi lali. Tapi naik Pak Jenggot enak. 500.000 uang mamunya. Aman tuh lah. Wis teko omah, Guys, iki gawane oleh kentang, oleh tewel. Oleh kene. Wis.